renteng kok malah dipangan. Enggak renteng mah burung kepangan, wis. Nasib, nasib. Gue cari lu ngogim. Nang omah. Omah wae yo gim. Nang iki wae ming cilik-cilik. Nang ana iwak gede gini. Wae ming cilik-cilik. Yo. Kena nggo gawe apus-apus piring gim. Neng gua apus-apus piring gak tau. Ah, nak ngono. Renteng e gim karangen. Tenan nang omah wae gim. Sasa lunga-lunga gim. Iwae isih ngap-ngap gim, iwae isih ngap-ngap gim. Renteng kuwi. Ora tau kok nang omah to wonge. Ah, siap.